ingkang kula ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan saha sih wilasaning Gusti mugi kajiwa kasarira dhateng panjenengan sedaya dalah kula. Ingkang dahat kinurmatan panjenenganipun Ibu Kristia Retno Kinasih SPD minangka Kepala PAUD Ceria, Bapak saha Ibu Dwijo karyawan PAUD Ceria ingkang kula hormati, Bapak Ibu wali murid ingkang kula hormati, saha adik-adik peserta didik PAUD Ceria ingkang kula tresnani. Minangka purwakaning atur, sumangga tansah kula dherekaken nganjuraken puja pangalambana syukur dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang kuwaos, awit sih rahmat saha barokahipun panjenengan saha kula saged pepanggihan wonten ing kalodhangan menika kanthi wilujeng nir sambikala. Sholawat saha salam konjuk dhateng ngarsanipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sak garwa putra sahabat sumambrah para pandherekipun ingkang kaantu-antu syafaatipun minjing wonten ing yaumil kiamah. Para rawuh, dereng dangu panjenengan dalah kula rumaos lega amargi perkara Covid-19 wonten ing Indonesia sampun mandhap. Ananging panjenengan dalah kula sakmenika rumaos kuwatos malih amargi perkara sandhi ginjal. Bocoripun ginjal menika jalaran saking zat wonten obat ingkang dipun konsumsi dening lare-lare. Obat menika racikanipun ngagem zat ingkang mbebayani, inggih menika zat etilen glikol lan detilen glikol. Zat menika ingkang damel lare-lare sakit. Bapak saha Ibu, babagan menika ingkang damel panjenenganipun dalah kula kuwatos. Perkara kebocoran ginjal menika jalaran saking obat ingkang dipun paringi kaliyan dokter. Panjenengan dalah kula kedah sadar bilih mboten sedaya ingkang dipun anggep aman menika mboten ndugekaken bebaya. Obat-obatan menika dipun damel saking pabrik ingkang racikanipun sami. Panjenengan dalah kula saged mrayetnani bilih lare sakit ngagem obat tradisional. Pengobatan tradisional menika kathah sanget saha boten wonten zat kimianipun. Para rawuh, menawi larenipun sakit, cara sepisan ingkang saged dipun cobi inggih menika ndamel susu kunir. Susu kunir saged ndamel benteripun lare sirep. Caranipun nyampur segelas susu anget kaliyan selantaran teh kunir bubuk. Susu kunir menika bilih raosipun boten patos eca, nanging tetep dipun minumaken dhateng larenipun. Kunir nggadhahi zat kurkumin ingkang saged dados antiinflamasi. Zat antiinflamasi menika saged damel banteripun lare sirep saha wuwuhi kekebalan raga. Bapak saha Ibu, menika salah satunggaling tuladha damel obat tradisional ingkang alami saha tebih saking zat kimia. Para rawuh, sumangga panjenengan dalah kula budayakaken gesang saras kanthi ngirangi obat kimia saha wuwuh dhaharan tradisional ingkang dados piranti. Bapak saha Ibu ampun dadosaken obat kagem dhaharan nanging dadosaken dhaharan kagem obat. Kula kinten sekedhik menika ingkang saged kula andharaken, kathah galagan suling atur mugi diagung pangaksama ing wasana klapa muda yen kirang kalegan nyuwun pangapura.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.